Pateles. Kebon iki. Waduh, mungkin enak-enak mau lanang orang tidak mau lanang payah. Nanti pengen jagung pengen udut bisa perintah maning. Pespet bener. Bodol apa mas? Iya kok, robol. Kasihan deh lo. Apaan iki ya? Duh. Rewel kowe ngono jari gene iki kok domong-domong kon nganggo dream ora gelem ya. Trouble maning. Jari gendasmu. Kita ban iki kaken ki ketara, geng. Oh, ndak nambah ban. Kakeknya iki ya ban nggo ganjel kantilan dicukuti. Kok becok kok jari kene bongor ngangsu malah di temel-temel maring motor ya maring trouble. Ah. Masa jari genen? Masa bane? Masa jari gene? Masa bane? Masa jari gene? Duh, wis ngalun man lho. Terus apaan iki ya? Bane apa jari gene? Ani yo. Nah apa mas? Nah apa? Buki kok, dicuk mandek orang bisa jalan. Kayaknya jari gene ki ya. Ilo kan jari gene. Udah Del, kuwi bane kuwi kakean kuwi. Sing bener ndike jari gene apa bane? Jari gene. Duh ya bentak. Ki utuh ban karo jari gene ki ye. Mesti tak cek. Titik permasalahannya ketemu kie. Ketemu kie titik permasalahannya kie. Bisa nak mau kudon jaloro, anak cari kena anak ban disalahna kie. Mana kie? Deleng mana kie?
Kiye. Wajah. Kiye ketemu ke titik permasalahan kowe pada ke. Bisane kudon ana ban ana jariken sing salahna. Kiye sing disalahna kiye. Kiye sing bisa marakna pes para jalan mandek kiye. Kiye watu ye, watu ke. Oh. Jajal kana duripi, jajalannya lahan ha. Wis, iya lagi ya. Siara pada barengan tiba pada, ayo mau pirang-pirang. Touring ya Om. Lah, sampai nar paring ndi Mas? Ono mas ono Pak de. Nyong kira titik ki kebun ki. Ki kebun iki nyong kebun nyong kabeh ki. Kebun nanas. Oh. Beres Rigo. Oh ya wes, sawan ke. Entek lanjut. Lalar sit ya. Ya. Yo, Jess. Kelalet. Jess, Cori gendasmu. Kita bani kita kaken gen. ya ping. Ada apa? Yo, Jess. Cori gendasmu. Kita bani kita ke. Nyolong sih ke. Takkan. Yo, Jess. Ada ngomongan Pak. Yo, iya ada pemimpin. Tapi ngeban. Yo, Dok. Apa? Yo, Jess. Yo. Aja kamu. Buki Mas, trouble kok. Iki ne jari ke. Iya bener kok. Bane wis kok ya. Dong bari bane. Iya kok. Yo, Jess. Apa? Ududil. Apa? Bener kok. Ada bener ngomong Jess hanya bukan. Yo, Jess. Ududil. Bener kok. Udu loh. Ayo wis. Udu ya. Ya. Yo, Jess. Ududil. Nih, Ciro lu. Jane. Maning. Woi, waduh mene bae Ci, padahal gue aku bae ya. Yo, Jess. Anu biar kayak gitu ngeten. Anu Iya. Yo, Jess. nyong. Harus Yo, buat tuh. iyalah. Yo, Jess. Karo ana suarane Iya, kan? ada suarane ya. Suaranya. Yo, Jess. Yo, Jess. Ah, si seru kok. Si seru. Apa? Nah, itu berarti kru. ya apa-apa. Yo, Jess. Apa yang Ada paling di sini kan. aja wes.